Ayo podo puoso ngadohaken dosa uga maca Quran marekaken surga lan aja pedhot sembayang ambi terawean kerana ulian Ramadan ulian ampunan. Ayo podo puoso ngadohaken dosa uga maca Quran marekaken surga lan aja pedhot sembayang ambi terawean kerana ulian Ramadan ulian ampunan. Urip nong dunya ayo berlomba kebajikan kanggo mbangun iman lan ketakwaan sarono mendalami agama uga pengetahuan kerana ulian Ramadan ulian ampunan. Urip nong dunya ayo berlomba kebajikan kanggo mbangun iman lan ketakwaan sarono mendalami agama uga pengetahuan kerana ulian Ramadan ulian ampunan. Nong dunya ayo berlomba kebajikan kanggo mbangun iman lan ketakwaan sarono mendalami agama uga pengetahuan kerana ulian Ramadan ulian ampunan. Urip nong dunya ayo berlomba kebajikan kanggo mbangun iman lan ketakwaan sarono mendalami agama uga pengetahuan kerana ulian Ramadan ulian ampunan. Mandango siro gendeng Mandango Miakne siro Yoro tiru kenal